Bojo kula sering tersinggung kowe lho, Gusti ora tau ngamuk kula. Aku bayangno dhek iki bojo pokoke wedok, nek salat tak mulon. Aku ora tau bayangno bojoku ideal, sopan, nek aku teko buka pintu ora tau. Nganti sakniki ngoten. Kalau teko bojo kula turu nggih biasa. Kadang teko nggih jam. Ora bergugah kesenggak kopi. Nah, turu itu kan ya kopi nggih kopi. Kan teko. Tekane jam piro kena ndang kula terus tekane piro mau cek urip wae. Ya, lalu gak buka sih kan kopi. Ora aku seneng kowe teko kowe urip semua. Aku ora tau bang bojoku nyambut dia kopi hakon takon. Ora tau blas. Kulo bayangno sampean dadi santri kulo ora tau kulo bayangno sampean hormat kulo berlebihan mboten. Ya teko iki dhewe mesti ngaji ngempun. Ya bayangno menghormati kulo berlebihan mboten. Mulane kulo gampang cukup mergo tarife minimal wae napa? Dan itu bagus dalam teori agama napa? Bagus sekali. Sangat-sangat bagus. Bayangno bojo teko disambut, kena teh anget banyu digodhog karo batu. Oh ora gowo hasil tarife ngono. Lan aku hasil ke ya karo medal liya blok. Jadi wong lanang iku duwe dua kenaifan. Nek ora go hasil narip teman-teman yo ora pantes kiri nak. Nek wis sugih ra diselera dene go bae repot. Sing bener kaya kula terus diganu. Bareng kami gak sadar sebagai kopi bermacam-macam. Kebetulan buka gitu kok seneng ya. Aku cek teko ora sampean iki urip wis wonengku gak karuan. Jadi aku delok pertama teng kamar, alhamdulillah bojoku iki. Wah itu tersinggung tenan bojoku karena kan inginnya ya dipuji loh. Dipuji perkara ning mbok anake kiai, Mbak Ayu pokoke pengen dipuji. Lah kula tarife minimal itu. Ya dan alhamdulillah itu bagus itu. Artinya itu menjadi hubungan saya bagus prospeknya. Sampeyan sing ngakoni nggih monggo itu bagus ya. Tapi sing wedok bojoku yo kenarep kowe murid kok. Iki teko ora kate dhuwit alhamdulillah mas cek utuh. Wah nek iku jalan itu masyaallah tenan. Makanya saya ketika melarat nggih mun rumah santri. Nanti sakniki nggih jam melarat rumah santri karena tarifnya urip ngono. Jadi cukup mawon dhuwit kula nggih cukup mawon karena tarifnya mau napa? Urip. Coba misalnya tarif saya sarongan BAS sing pira, mobil sing pantes lunga nggo pengawal. Wah, loro. Napa? Mungkin nabe lunga misale Gus supire turu mobilnya ke ana. Ya lunga umbal ngono. Mbak saya mulai ora apa-apa. Ini kalau warai jaza ini penting sekali karena ini supaya tidak meruntuhkan kalimat tauhid. Bahwa Allah itu bisa menggembirakan kita tanpa segala fasilitas itu. Disebut wa annahu wa adhaka wa abka wa annahu wa amata wa ahya. Wa annahu lan sak temne Allah taala wa ya Allah itu adhaka zat sing maringi guyu. Wa akalan sing maringi nangis. Allah itu tidak terikat oleh fasilitas untuk uang iso guyu, untuk uang iso nak. Ayo misalnya bapak-bapak atau ibu-ibu, padha sitok wayu sok ganteng, nggo mobil Mercy ning mall. Rumangsane kenikmatan tertinggi kok omah mesra. Wareg ning mall sing lanang mulai tertarik mbek bagule, sing wedok mulai tertarik mbek wong macem mriyang. Tidak semua yang kamu bayangkan berakhir happy end. Wong bayangno bojone ku ayu menarik. Wis contoh paling gampang ngeten iki sing cabit-cabit iki pacaran. Kowe nek ndek bocah seneng pacar mergo senyume manis nambah wong ramah. Mesti nek dadi bojo pengen kabeh tanggam yo ramah manis pas. Kabeh wong kok senyum. Tapi sebaliknya, kowe nek ndek bojo prawane judes, anggere wong ra simpati, nek dadi bojo terus jelas. Mergo plati. Tapi wong ini iki ora nyenengno. Ini disebut wa asa antak bahusia Allah khairul lakum. Wong judes itu gak nyenengno, tapi prospek kanggo rumah tangga. Mergo aman, gak murahan. Wong ramah iku apik, tapi gak prospek. Pangeran luwe ro di sing prospek di sing ora. Kayak kula ane terkenal Kiai Kotok. Kula nu terkenal Kiai Kotok, terkenal Kiai Kotok. Karena saya ngaji hanya di Bojonegoro dan di sini, terkenal Kiai Kotok. Tapi enak, sampean keduman ngaji itu. Lah aku belum pidato sering terakhir. Jadi orang itu jangan berpikir begitu. Mana kalau dibujuk judes ya tenang, pokoknya kabeh sing ditepir pangeran itu tenang. Luwih gampang. Kudu judes barokah, itu serang orang mari itu diatem. Kudu ramah, wong nek ramah diramai ra kowe tok, ambek tangga ki napa? Ramah. Suatu saat wong rapati bener ki napa? Ramah itu tanpa masa depan, ngono iku tanpa napa? Mulane pangeran nak ngaji ngono iku. Manusa piye iki bodho, ata antak prawuse. Iki kadang wawa karo
Kadang sesuatu kamu nggak suka, tapi itu baik. Itu bojo melarat terus, kamu melarat itu gak menarik. Nah, gak menarik orang potensi selingkuh. Di bojo elek itu prospek. Ora ono sing tuh. Ya, tapi resiko kowe dhewe rapati ini. Lah tapi nak kowe wong agama, sing utamakno kan selamat contoh seling. Prospek-prospek sahabat itu mbok minimal wong kiai ngono. Lah kiai kok dewa-dewa ana sahabat rapati kiai kan ngono. Paham ini ngaji ilmu tua, tapi ini tenang, ini bukan guyon ini tenang. Jadi wa annahu wa adhaka wa abka wa annahu huwa amata wa. Kulo nu ngrasakno tenang. Misalnya kulo betul mobil, ini contoh yang mudah saja. Ya namanya bawa mobil itu kalau mau turun-turun, mau berangkat karena mobil kita sendiri. Tapi resiko bawa mobil, misalnya mobilnya regot 1 juta, kan gak mungkin ditanggung 100.000. Kere, bawa mobil 1 juta, tanggung 100.000 napa? Ya, tapi nak kalau sering mutal tentara, nanti umbang. Kadang bawa mobil malah tanggungnya kudu 200.000, nana umbang. Kamu saya ketahui sudah, lah bandingannya mak-mak di duit ora cara pirang-pir. Cek juga ya, ngumbalnya sak mobil iki terjeng. Mergo kamu saya ketahui swageng, saingane ono sing tanggung 3.000. Ono sing ora mau duit raja-raja aja mak-mak bakul liwak waduh. Kujiran di duit akeh ya, duit akeh gak dijenengan. Artinya kalau kita seniman, yo ono mati dhewe, paham ya? Sampai kumpul kula ya nek mati untuk ilmu. Untuk ilmu mbek wong alim ketemu gitu ana nek. Kok mulai ning kampung ana nek mati ketemu goblok-goblok kowe sing mlebu ae. Pokoke syukuri, urip napa? Syukuri. Ketemu wong alim yo enak, mau ketemu bodoh gitu apa? Enak, iki kesempatan mlebu. Dan syukur itu mesti bagus. Syukur mesti napa? Bahkan takwa dengan syukur itu derajatnya tinggi syukur. Malah ning Quran ana ayat fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kowe iku takwa ning pangeran ben dadi wong sing syukur. Wong nek wis takwa mesti syukur. Misalnya saya. Tarife wong saleh iku ora zina. Wong sing saiki lagi zina nek mati wong wedok sing semlohe sing enak. Mungkin andekan diukur tingkat kenikmatannya. Iku jek nikmat wong saleh sing bangga ditebir gak zina. Paham ya? Karena orang saleh bayangno itu naudzubillah. Terjadi ngerti sisik tapi tetap ya ini kok ora rasane yo kena kasire sebagai manusia gitu apa? Tapi dia lebih bangga mergo ditegur ndak? Wong korupsi 2 miliaran, mungkin nek mati 2 miliaran. Tapi dia nek mati wong saleh sing bangga mergo bersih wong kono apa? Iku nak takwa. Lah takwa sing ngenten iki, ditegur gak zina, ditegur gak korupsi, ditegur gak maling. Iku mesti lahirno syukur. Syukur mesti lahir kok takwa. Paham ya? Mengenai kula niku pede, jadi kiai niku pede. Misalnya riyen yo coba ke Gempa, niku pun kathah konser teng kota. Kula ngaji badhe teng Gempa ngaji teng iki guyon yo ora wedi. Lah yo wong sing maksiat e wani guyon, sing taat ra wani napa? Guyon awak goblok ping 17. Goblok ping napa? Wong sing maksiat iso seneng, aku sing taat ora iso napa? Kula mboten purun ngaji nang nangis mboten purun, sing maksiat e happy-happy saja kok aku wong saleh. Ini disebut kul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Jadi ibadah seneng, ibadah syukur sak dhuwur ibadah ngenes wong nang ngandel kula. Sampeyan senengane kok ibadah ngenes. Pengiran sabuk warai nek dosa kula kata Gusti Sur wis perso. Rai kok wis bulan kaya ini. Rai mesem ngoten pun perso. Tapi ora usah ngenes teman-teman. Artinya kan ono solusi ini, ora usah ngenes obat kan iso obat ora bayar. Lan pengenan disangkal lu ngasane gak rubah. Terus malah dicurigai yo dasar mata air buah. Ora usah ngono-ngono. Mun balik mari teng kalimat tauhid. Kula niku kula ge seneng wonten wali-wali sing tukang wiridan tukang suwi. Tapi saya sebagai ulama seneng nak dadi wong para pangeran lewat jalur qul falillahil hujjatul bayyinah. Bahwa Allah lah yang bisa menjelaskan hujjah argumentasi ini. Yang ini itu kalimat tauhid. Dan itu diwariskan Nabi Ibrahim ke para ulama termasuk ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kisah yang nyata nih, kalau didono. Contoh-contoh ulama yang bisa mementahkan teori ini setan. Mereka berpegang nih nggone napa tahu? Tauhid. Suatu saat Sayyidah Maryam itu hamil. Ketika dia hamil karena dia itu orang suci, disindir sama tetangga-tetangganya. Hal yang butuh zar'u biwairi badrin. Apa mungkin ada tanaman tanpa ada biji sebelumnya? Artinya ana hamil mesti ana unsur spermane wong lanang. Apa jawabannya Sayyidah Maryam?
Fama yang butuh hadal bibr. Lalu biji itu sendiri asalnya dari mana? Kamu kan baru bisa menjelaskan kalau tanaman mesti dari biji. Lalu biji ini dari mana? Coba jelaskan. Mikir, iya ya biji dewe kan. Coba balik malah. Selama ini orang kan menganggap cerdas berteori. Kalau tanaman pasti dari apa? Biji. Berarti nak Maryam hamil mesti ada bijinya. Rupa-rupanya dihamili orang lain. Kata Maryam, lalu biji itu sendiri dari apa? Mikir, oh ya begitu mikir. Iya, segala biji so. Ya, nah itu langsung kersane pengira. Gak bodoh hamil itu ya langsung kersane pengira. Terus Allah akhirnya nurun ayat ning angkatannya Kanjeng Nabi Muhammad, inna masalah Isa inda wa kama salidoko ada. Orang kalau janggal Maryam duwe anak tanpa bapak, kudune luwih janggal ning Adam. Mergo tanpa bapak, tanpa Podo, kowe nak janggal ning gone baat, tangi sangka kubur, mergo dadi lemah wis hancur lebut. Kudune luwih janggal ning wujudem saiki. Wujudem sing saiki tanpa materi, tanpa napa? Wujud kita yang sekarang minal adamil mahdi. Wujudnya Nabi Adam yang dulu minal adamil mahdi, dari ketiadaan yang murni. Sementara ilangin Nabi Adam saiki wis pernah bermateri. Tentu mengembalikan sesuatu yang pernah bermateri lebih gampang karena ada materi. Sama-sama mau kalau wujudnya Adam yang dulu. Paham ya? Jadi sini kul falillahi hujjatun. Makanya pernah saya ceritakan di sini, suatu saat di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ngendikan, karena beliau orang tauhid ngendikan la adwa wala tiarata. Ora ana penyakit menular, ora ana takhayul, ora ana. Wong Yahudi seneng, mergo Muhammad itu nak ketok goblok wis seneng. Ana unta gudiken, dijejer unta waras. Lah sing waras malah apa? Gudiken. Orang Yahudi seneng karena ingin mempermalukan teorinya Kanjeng Nabi nak ora ana penyakit menular. Kanjeng Nabi diundang. Ya Muhammad, kowe jare ora ana penyakit menular. Iki unta gudiken. Tak jejer unta waras, sing waras dadi napa? Gudiken. Berarti penyakit ora menular. Kanjeng Nabi takon. Aku sing tak bakas surat yang kedua, iki lho ketularan sapa? Yang pertama iki lho. Paman akal Allah. Yo ora ora mata ini. Ini kecerdasan. Ternyata Nabi enggak menyoal yang kedua, tapi napa? Lah iya, sing kedua iki ketularan sing pertama. Sing pertama ketularan sapa? Terus pinter ae Muhammad. Mana pula balik matur gitu mriki. Santri itu kesalahannya, termasuk kesalahannya. Amanahnya Nabi itu banyak yang mewarisi. Sidiknya Nabi banyak mewarisi. Tapi kalau fatonahnya Nabi itu jarang. Kecerdasan itu banyak. Karena biasanya di pondok-pondok lebih diajarkan akhlak sama moral. Tapi kecerdasan itu tidak apa? Diajar. Padahal banyak Nabi itu menangnya berdebat sama orang kafir itu karena kecerdasan. Makanya sampai ada ayat kul falillahil hujjatul. Ini kalau contohnya beberapa kecerdasan Nabi. Suatu saat Nabi Ibrahim itu mensifati Tuhan itu ya benar, tapi cara argumentasi kurang meyakinkan. Ketika ditanya Namrud, lalu Tuhan kamu itu siapa kalau tidak menuhankan saya? Rabbiyal ladzi yuhyi wa yumiit. Tuhan itu yang bisa menghidupkan, bisa mematikan. Seperti Namrud mengambil dua tawanan, yang satu dibunuh, yang satu tetap hidup. Aku ora iso nak ngono. Lha iki tak pateni, sing iki tetep urip. Nabi Ibrahim terus ganti Fa inna wa ya'ti bisamti minal masyriq fa'ti biha minal maghrib. Yo nak aku iku ra mandi ngene, pangeranku iku. Sing nglakokno srengenge kowe wetan untuk kulon. Nek kowe pangeran saiki kok kulon wetan. Wah, nek iku yo iso lho. Minimal dak aku pangeran mergo ora iso nglakokno srengenge dari barat ke arah napa? Sama, Nabi Musa juga punya kecerdasan. Nabi Musa mensifati Tuhan itu ya sudah benar tapi tidak mematikan. Misalnya ketika ditanya Fir'aun, Tuhan kamu itu siapa? Nabi Musa ya berbeda ini, jadi Rabbul Masyriqi wal yang menuhani arah timur dan arah barat. Dari Fir'aun, aku sering melaku-melaku. Sarahku melaku ngetan di pengirannya aku, nak melaku mulam di pengirannya aku. Ma'alim tilakum min ilahin wairi. Aku melaku sering. Nabi Musa cek pinter. Iku aning bumi, pengiranku ning langit. Fir'aun ra kurang akal. Hei Haman, gekno piramida. Tak gune mateni pengirannya sapa? Musa. Ibni lisor salah ali abdul asbab samawati fa ataliya ila ilahi Musa. Paling gak aku roh pangerane sapa? Cek gak mandi. Mergo muni pangerane langit malah wis diinceng, sinten? Malah kok bangun piramida sing dhuwur ape go nginceng pangerane sinten? Musa akhirnya nganggo jurus pamungkas. Sing pangerane doang. Ape pun Rabbukum wa rabbu abaikumul awwal. Sing pangerane doang lan pangerane buyutem. Sifat ini nampak sederhana karena hanya menyebut mbah mbek buyut. Tapi sak halayak, pengawal-pengawal Fir'aun malah jadi iman.
Iya, nak Fir'aun pangeran baik agak di pangeran, tapi pangeran lagi lahir. Jadi itu kata biasa tapi menolak betul. Sehingga saat itu banyak pengawal Fir'aun yang diam-diam napa? Iman. Mergo nak Fir'aun pangeran buyute ra duwe napa? Karena Tuhan lahir kemudian. Jadi kelihatannya sederhana tapi punya kecerdasan yang mematikan, malah matine Fir'aun kalah malah berhukum warab aba ikumul apa. Ya anak ngono pangeranku sing pangeran itu buyut-buyut. Langsung sok, maksudnya Fir'aun langsung apa? Nah ini kecerdasan yang hilang di pesantren. Memang nggak diajarkan. Padahal kalau di kitab Etkon, di beberapa kitab, kita baca dalil Quran itu dibabkan. Ulama dulu itu bahkan punya bab khusus menerangkan dialeknya Quran yang terkait kecerdasan. Nah, saya kan diajari amanah, kooperasi ini tidak bocor paham. Ya bener tapi rada ngawur. Katanya ya itu memang penting, amanah ya penting. Titik ini apa? Penting. Tapi fatwa juga sangat penting. Karena selama ini yang menjaga Islam itu juga kecerdasannya para nabi, para ulama, para